akan saya tampilkan sing duwe iki lho Mi ning Nana Saleho dan ning Disco Marsa. Sesarengan Marsa and the Bear. Tasik kerja bareng sesarengan Son System Kondang Jombang THC Oki Audio Ting Fortuna Ledeng idolane arek Jombang. Oke, matur sembah nuwun Mami. halo Yang sudah mendukung audio di depan, matur sembah nuwun atas dukungannya pada Sehat malam selalu. hari ini bersama kru Budi Wijaya. anakku teko ya nek Sapa? ngarep iki lho gak rumangsa yo sak lembar kodhonge karo watona sabar omong putra Marsa sesarengan Sananana Disco. Sanana Disco. Iki wis dibancaki iki Sanana Disco lho ya. Wis ya, gak Nana Saleho. Nana Saleho wis minggat nang Kalimantan. Di belakang ning Marsa akan saya tampilkan ning Rani Asmara dan ning Dias. Nana Leho sering pilek makanya diganti yuk. Bayange koprak akeh dinggine masih aku ditinggal gletak sumur welut akeh gantine jare kamu mlugore putih atine bingung kudu gak mulih Jam walas kulite ijo sing diganggas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. sabaripun Mbak Rani kali Mbak Marza dipun aturi mriki langsung kemawon yuk. Pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika dan ning Putri Ardila. Niki lho Bu Inga. Makasih. Iki sing duwe manis sak Jawa Timur iki Mi. Ha tuku rangginang ning Surabaya cak jamian kok kaya boyo Nek rempeye akeh kacange senajan duwe aku akeh sayange pelasteri dibuntel godhong sing ditresnani duwe wong. Selamat malam Mas Bagus. Nggih. Sabaripun Mbak Yantika kali Mbak Putri Jaya langsung kemawon. Sing duwe salah katir-tir. Ayo sapa Mi? Ika Rompeng. Kali sing duwe horeken Jombang. Menik Bomber.
orang mua mami niki nggih Nggih. sing terkenal nuk Jombang ayem omset iki sak miliar sak ulan saulan makanya awake subur nggih ning Nggih. Ika Rempong niki asete nggih ageng jeragan tanah jeragan tanah wingi mari tuku tanah yuk nggih rong kresek nyirati matamu balik di belakang ning Ika Rempong akan saya tampilkan ning Juni Suyanto dan ning Wikum Sukrisna. Iki ning Juni. aneh. Ning Juni iki asate yo gede. jeragan Jeragan apa? Kuliner. akeh tok-toke bumbu larang are Ning Wikum. jeragan jaranan digawe jaranan kor Banyuwangen ayo Mas Amri Ning Nana Disco tenggaane. Ayo Sum. apik Mbak Yuni apa maneh Mbak Bikum kayak godek apik kaya pacul Di belakang ning Wikum Sukrisna akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya ning Susanti dan ning Mariyati. bayang koprak akeh tinggine Bang Agus ditinggal gleka Mami Okta banyak gantine andang-andang doker pilingan kata pandang saya kelingan duo Senggawati Sanana Disco dan juga Menik Rokaya sampun ngiringi nggih Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Rizky Kasdiyanto. Menik berek Palang sepur iluntan ajar mamur dibelani kelampine biru galar-galaran mikir Mas Bagus dadek no pikiran dua personel pemain sinetron di Indosiar yang pernah hadir dan pernah kondang di
di Indosiar yang pertama saya panggil Ibu Endang dengan sinetron Sauci. Apa itu? Larva. Dan juga Ibu Sartini dengan Sauci. Berondong tua. Saklembar godhonge kara waton sabar Mas Bagus aku nerimo. Diinformasikan untuk teman-teman yang ada sudah live di TikToknya Mami Okta, ini kesenian tradisi Lodruk Budi Wijaya. Sesaran Senior saking keluarga seni Lodruk Budi Wijaya. Ning Yayu Karmala. Saking Mantup Lamongan. Ning Mary Sudayat. Saking Mojosari. Ning Erma Arifin. Saking Jombang. Oh ya. Just. Sego soto, sego rawon. Jangan asem, asap. Oh ya. Ya. Anak genduk Rombongan sego. Baiknya. Nggih Mami. Nggih menika sembah nuwun sowane para seniwati saking keluarga dalam Lodruk Budi Wijaya nggih. Alhamdulillah tasih anyeng kuyung dalu menika warga Sumur Wilut. Sesarengan olah artis monggo dipun aturi lagune Mas Jono Delewung. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumonggo. Gulung Bandung untuk Mas Bagus ya, yang sudah hadir di YouTube. Grup PKJ Sud Wong Pedot Jalur Langit. Waktu hati arangin mahir, waktu kapan kelio kore pikir, kurung ketemu awak berpikir, ini bukan koyak sampai kering uli kita kau tak curut mereka jodoh
kare uli Ayo gini, akan cerok mas. Datang sawian aja pentopot ati iki kaya wong Amerika. Kecara kesancara dipereteni dong sing percaya bendera dodo iki. Dong sing percaya bendera dodo iki. Dong sing percaya bendera dodo iki. Satu tembang yo sing percaya. Semina oleh matur sembah nuwun sowane warga ingkang sampun mirsani panggung Perkasa Ibu Diwijaya ya Mbak Menik. Pamundutan apa Bu Menik? Hah? Iki jeragan warung iki kok gak nyopo aku sih gak suka. Mbak Nini sugeng dalu. Air bunga ini
mampu mencuci. Tunggu. Kenapa Mas? Tunggu. Monggo ning ngene. Yuk, gambar lilin. Sumangga. Damar apa lelen, buyar apa gawe, nyawang nekat riko, kurang yakin. Damar apa lelen, kegendaan apa digawe, nyawang nekat riko, semene bae, kadung duwe liat, ati ojo memang, mumpung kurung minggat, welas iki ilang. Satu tembang PLN. Digawa ning ngendi, digawe kelendi, suwe bebarengan, nono kejelasan, tambah di pikiran, dadi pitakon. Kabeh noto Pak. Icit-icit ayo kesel Pak. Kocok. Damar apa lelen, buyar apa gawe, nyawang nekat riko, kurang yakin. Damar apa lelen, kerjaan apa digawe, nekat riko, semene bae, kadung duwe niat, ati ojo mamang, mumpung kurung minggat, welas iki ilang. Rombongan tim Samalaya. Sugeng rawuh penggemar setia saking Watu Gede, Lakar Santri Sawung Kalih, Watu Subanun. Jamian damar apa lilin, enak gendaan apa dikawin jamian, buyar. Digawa ning ngendi, digawe kelendi, suwe bebarengan, nono kejelasan, Ayo. dadi pikiran, dadi pitakonan, ingsun duwen riko, apa amung kanca. Damar apa lelen,
silane arek Surabaya Surawene bayan pendewa cekane jane tawitan ramulu si pingsane Bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seni saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Abang matur sembah nuwun abang. Nggih matur sembah nuwun. Apa saking Sekutu Manjang Tari. Yuk ana informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Galih. Jroning sumpah kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktasari merinti di malam hari Lan kula ning Ringo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.